Man radhiyallahu anhu. Sahabat Utsman dawu dawe pripun hamud dunia utawi susah perkara dunia iku zulmatun dateake peteng fil qalbi dalam mati. Wa hamul akhirati lan susah dalam akhirah iku nurun dateake padang lil qalbi maring ati. kesepripun lek emprit. Ala husnunuta kesepriaten fil umuri dalam pira-pira perkara al mutaliqate kang gegantungan bidul ya kalawan donya iku sorondateake apa husnun mudliman eng peteng fil qalbi eng dalem ati. Wala husnun lan priaten fil umuri dalam pira-pira perkara Al-Mu'taliq koti kaggandengan bil-akhirati Talawan akhirah iku dati ake opo husnen Munawiron kang madangakilir kolbi Marang ati nah, Saiki Dawi Saidina Usman Nek diwaca gampang Dikrumok ke gampang Neng mẹ dilakoni. Kok yo yu... mendhel le. Sop ngomong e sik susah. Susah kuwi mau perkara donya. Kuwi ndadekake peteng neng ati. Lah nang yo ki piye jenenge bojoku iki donya. Bonro Mas Pisces benero gobrono kuwi donya. rong dodolan ora payu-payu direlahane -payu. ning omah lara kuwi kabeh perkara donya neng-neng kene ora oleh susah hal-hal sing perkara donya